Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh, tak jemblengnya Dik. Kah, Ya apa? sing nom nganggo gendong aku ndak. Manja. Lah iya. Ya. Iya. Iki kok nek tak gendong sapa pasar karo sokan. Iya. Karo sing nom gendong-gendongan. Iya. Sing tuwa ora tau digendong, mau dipancali yen bendina. Manja bocah manja yang kowe sing Yalah. sabar. Aku ngono ku ya melek digendong. Walah lah ya ngono ki nek ngomong nek guru. Ngene. Ayo. Kapan? Ndang karo mburi. Buri. Enggak jero weteng kok. Ora iki lho. HP-mu ning buri. Iya. Enggak.